bakul pringis. Nggih sak derengipun kula nderek lelagon ngaturaken kali Tole sapa Mas? Rehan. Tole Rehan. Muga-muga Tole Rehan dadi bocah sing pinter. Amin. Sekolah sing pinter. Heeh. Ngateke bapak ibu nek dikandani ya le. Azah. Nggih. Tumrap ne arang-arang sing kaya ngene iki Mas Bunjo. Azah. Nggih. Antarane adi kakang kakang adi to sing kakang adi. Kakang adi. Rukune iki lho, rukune iki ora ana sing kaya Mbak Mas Sitri karo Mas Yadi. Sing ndi? Mas Mas Sitri sing iki ya. Neko Mas Yadi. Mas Yadi iki mah kita rukun. Nek ngene iki kok dikempit wong loro ngene iki kaya wong ndek bojo loro. Aku merasa-rasan karo kene. Nggih. Masake bapake lho, Mas Benjo. Piye? Nganu Mas Yadi iki nganti bapake jane lak pengen duwe anu putu wedok. Ora lek digawek-gawekke ngono. Lah saiki wis nganu wae. Lah wingine nanggonku terus tak kandhani to. Nyang nggonku. Lah ngopo? Tak warai. Wah, warai iki kaya anak wedok. Kaya resep. Jenengane wong gawe anak lanang kuwi iki sing penting dina paing. Dina paing. Nek gawe anak wedok sing penting dina legi. Dina legi. Kuwi entuk memanise turne ya pasarane jerak karo selo ki cerak. Wage legi pasarane jeraka. Nek dina paing lek ya wong lanang ki mesti isone nang pasar Sunggingan ning aku krungu kabar wis diganti nang Jelok. Kok Jelok? Wis pindah itu. Oh ngono. Wis pindah pasar sapine. Mung aku siji. Sing nang pasar kayu ki wis pindah kok urung. Aku dong sempat nginguk ya. Ning pasar kayu? Oh, tak kok kan diman? Kuwi mesti ngerti iki. Napa to, Pak? Sing ning pasar kayu? Ya sapi-sapine kuwi kok ya. Kulino iki mesti. Kula sampun kulinten. Kulino iki ya kulino cek ngono lho. Setia budaya. Setia budaya. Mas. Spesial kagem Mas Yadi kalian Pak Sitri. Heeh. Iki Mas Gangsar ki saking dene arep pentas rene wis setahun ra pentas. Gawe ki lagu. Hebat lho. Langgar. Gawe lagu tok kene dina iki. Sing mesti kabeh wong tau ngrasake, Mas. Wah, iki dadi penasaran aku. Ya penasaran. Endah rasane. Rasane wong kasmaran, Mas. Oh, rasane wong kasmaran. Judule kasmaran. Ya. Tibawani sik slendro. Cocok. Tintingane slendro. Tindingane ya beda. Beda karo anu yoga-yoga liyane. Tindingane iki si. Wong kok nindingi kok Pak Mingan malah si. Sepiro Mas, kok urung kerasa? Gegarane wong akrami kena pisan yen gampang luwe gampang yen angel-angel ka kenoti numbas arato alhamdulillah dina iki untuk tanggapan sesuk ya untuk SMS tanggapan. Tanggapan apa? Iki dibel ke BRI di SMS ke BRI. Oh, jatuh tempo ding. Mah ngisi ning ngisi. Ngerti ku kirimi. Tanggal jatuh tempo ngertiku tanggal sesok 4 likur ini main nih, jebulannya jatuh tempo toh. Dibuka ke buku Unjo, mau aku lali. Bisa. Sepiro. Rino.
bercinta ya mas, pacaran. Bian dok bercinta piye? Ngajak sawit. Kak kon gusane. Ceritane lemu bercinta karo Mas Gang Sari piye? Kok iso? Kok ceritane piye? Lah ya kuwi bercerita kemesraan dek bercinta kuwi karo Mas Gang Sari. Lah ya kan jenenge wong kasmaran ki awan bengi sing ketok ya mung kuwi to. Ya ngono ne ya aja ketumbal kancane. Lah salahe sampean gelem opo? Lah ngene to, aku ono sing entuk aku ning dadi jaran. Loyak loyok ke ngalor gitu. Mergo urung ngusum HP. Urung ngusum HP. Sujono talange ya ora pati megung. Terus? Talange megung ora tekan gone. Selira. Ciptaane Mas Gangsar. Heeh. Ni yo ora menang karo cita aku. Apa? Aku selama ada pandemi meh hampir 1 tahun. Heeh. Kuwi aku yo gawe lagu. Ning kasepene yo urung dadi. Apa? Judule ngantuk. Manggre lekas gawe ngono wis ler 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 dadi ra ketok apa-apa. Dadine iler. Heeh. Dadine iki mah ra tau cetro. Sesuk ning nggonku. Tak warai. Piye? Gawe. Gawe lagu. Ngantuk. Oh, tenan gawe le ngantuk. Emang selira Bye.
nggih. Langgam kasmaran. Matur sembah nuwun panjenenganipun Mbak Tarwati ya sampun ngaturaken setunggalipun kasmaran ciptaanipun Mas Gangsar. Wah, jan kundaane luar biasa. Semoga suanipun Mbak Rismi lumantar beri konco setia budaya semoga. Asik yo. Kau saking bundi dalemipun. Kula saking kilen mriku. Saking kilen mriku ngendi? Kok kilen kono ngendi? Kowe iki kok pindah. Rumahku kowe wong ora kenal e. Omahmu pindah lojine to. Pak Sawit. Apa sawene? Nggih. Pak Sawit takon iki langsung jujuk wae. Kowe iki ndoke sapa ngono wae lek cetho to ya. Nggih. Niku mboten drop niku. Lha apa? Wis iye. Iye, Mas. Ayo nyanyi kok piye? Nyanyi. Tak kira mung kon gogok karo manan. Jan naro aku jan gebak serasi. Aku ra ngira lho, nek aku kowe kok iso ngoyak lho dure. Ha iya. Wah, aku ki jan mboh kok. Rap kera ketemu pirang sasi kok yo padha saiki. Lah kowe kok salahmu to? Piye? Salahmu ki kowe ki dadak ning ngisor, anu nggone ning dhuwur ki pas. Pas piye? Ya pas. Pas apa? Pas ra padha lho. Monggo daturke sing gumyak suasanane diaturi Sera. Azza. Denyon gelo. Gelo lumantar pri kanca setya budaya.